Piye? Piye? Wangi to. Ya sindenku do kaya kesurupan kabeh. Halo bojone wis Iya. Ya, tuh micak. Kok diiringi SpongeBob piye to iki? Ayo, piye? Ayu urung maju. Apa? Ayu urung maju. Sapa? Ayu. Ayu ki kan tak singgahke. Ayu ki engko bakale sing klasik-klasik kuwi Ayu. Ayu ki ora perlu maju ora apa-apa, santai wae. Kowe kuwi kok Sing khusus iki sing wong kentir. Sing sinden pen. ayo wis. Apa? Kene ndredeg ngono malah. Tendang. Tendang. Ayo nendang ya ora apa-apa wong sikile ming cendrek. Yo. Ya ndi? Liwong. Ya, ndene wingi njaluk pitaku. Apa gedhok apa? Tak tuntun kok ngono. Pengumuman wonten ingkang kehilangan kunci mboten? Menika. Mau nemu ndi? Oh, Pak Satpam yang kehilangan kunci tulisane Melaka. Ya. Pak Hansip. Kali wonten kunci lemari menika penting mangke mindak bingung bar menawi wonten ingkang kraos mangke dipun pendet wonten nyadi anu keke Pak Jumadi wae. Di kekagungan Pak Kerso Pak Jumadi nggo nek tak singgahke malah aku lali aku kok. Iya. Aku singgah apa-apa lali kok. Ya, monggo. Monggo Mbak Lider. Di depan Jenengan. Asa rebutan padha tuane kok rebutan. Ya. Dadi liwuk. Ah iki sing siji engko ngedan, sing siji nek joget awur-awuran. Mesti apik ngono. Ya tur dompo. Tangane tengen maju, kudune sing maju sikile kiwa nek iku tengen-tengen kabeh. Kaya bulldozer. Iya. Yo. Mangga dadas. Aku ora tanggung jawab lho. Isih ana sing gelem apa ya? Nek ana ya ora apa-apa. Wis ora. Wis di nganu wae di grendel. Ya. Apane? Wis kene. Sabda Brahmana. Ya piye? Sabda Pandita.
Iya. Nah. Adati wong atiku. Aku wis sembrono. Aku dadak anggo adang. Ngono apa? Ayo anggepe. Adati wong piye? Wangi to. Iya. Isih gelem ora? Ora. Oh, tawak-tawake. Edan Prastiwi anggere wah iki sesuk videone viral iki. YouTubers iki Spiral. iki tuwa ya bosok. Iya. Berkorban Yo, semangat tok. 200. Nuwun ya Sena. Iki lagi sehat iki. Iya. Anggere muni masuk angin sithik wis. Lagi sehat yo cenanangan kaya ngono iki. Iya. Matur nuwun ya, Nak. Iya, wah seneng aku tenan Mbak Yu kuwi tenan seneng luar biasa tenan. Iya. Aku nek digawe nanggap jadilan arep takon jadil. Iya. Goleke jaran sing cilik-cilikan kae ta. Jarane gedhe ya wagu. Jarane gedhe ya waya kabotan goleke. Yo bayar no.